Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi jahi sayyidina Muhammad, amma ba'd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yang kami muliakan dan kami hormati para alim ulama, wabil khusus Mudir Majlis Al-Hikmah, Madin Al-Hikmah dan TPK Al-Hikmah, saudara kita Al-Ustaz Al-Alim Ustaz Samsul Hidayat. Yang kami muliakan dan kami hormati Bapak Kiai Salihun. Yang kami muliakan dan kami hormati para kiai, para ustadz-ustadzah yang hadir pada malam hari ini. Yang kami muliakan dan kami hormati perangkat desa, wabil khusus Bapak Sekdes, Bapak Muslim, sarjana sosiologi. Yang kami muliakan dan kami hormati sepuh bini sepuh, hadirin hadirat, dan tolabah santri-santri semuanya, rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita pada malam hari ini masih dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, masih diperkenankan untuk menghadiri majelis mulia seperti pada malam hari ini. Majelis yang penuh dengan keberkahan, majelis yang penuh dengan ilmu. Karena tempat-tempat seperti inilah tempat yang besok pada hari kiamat yang hadir akan merasakan bahagia, yang hadir besok pada hari kiamat akan merasakan sungguh luar biasa bahagianya, tidak akan merasakan penyesalan. Karena kita semuanya hadir, yang hadir pada malam hari ini di perkumpulan yang sangat agung, perkumpulan ada zikir, perkumpulan ada solawat, kemudian dipenuhi dengan cahaya ilmu yang tadi kita saksikan dari santri-santri Madin di sini. Ada yang menghafal nazam Alfiyah, ada yang menghafal Aqidatul Awam, mungkin ada yang menghafal yang lain. Masya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini perkumpulan yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkurullah illa alaihi tiratan yaumal qiyamah. Tidaklah berkumpul sekelompok orang, sekelompok kaum di suatu majlis, akan tapi tidak berzikir di perkumpulan tersebut, menyebut nama Allah, bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apalagi tidak diisi dengan saling nasihat menasihati ilmu, maka sungguh perkumpulan tersebut besok orang yang hadir akan merasa penyesalan yang tidak habis pada hari kiamat. Akan tapi kulo panjenengan alhamdulillah pada malam hari ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, diperkenankan untuk hadir, diperkenankan untuk melihat, diperkenankan untuk membasahi lisan kita tumut pikiran. Alhamdulillah, ini adalah nikmat yang sangat luar biasa yang wajib kita syukuri. Alhamdulillahirabbil alamin. Panjenengan ibu-ibu, bapak-bapak tembe meriksani wau putra putri panjenengan kang mriki, mereka memiliki ilmu, mereka menghafal mungkin dari Al-Quran, menghafal ilmu-ilmu orang-orang mulia, menghafal ilmu-ilmu yang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka mengamalkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah anugerah untuk panjenengan Pak Bu. Seperti dikatakan wau tanpa Sekdes niku Pak Muslim yang boten salah niku iri terhadap Ustadz Samsul niki. Tesi alit kepengen ngaji, tapi masya Allah niki. Mungkin Pak napa niki Sekdes niki? Leres niki Sekdes. Wakil lurah kados niki sami nggih. Niku niate niku. Apa jenenge, atine niku inkisarnya itu karena Allah Taala sungguh-sungguh. Makanya mau kosongin tesi alit niki, terus saya kepengen ngaji, ora bisa ngaji karena biaya. Akan tetapi Allah Subhanahu wa Taala menggantinya, wow, cerita putra putrinya sak mondok teng Krapyak terus, masya Allah, alhamdulillah. Berarti ini nopo? Ghirahnya beliau, cemburunya beliau itu cemburu karena Allah. Cemburu itu karena sesuatu yang mulia. Beliau tidak mendapatkannya, akan tapi di Allah muliakan lewat keturunannya. Nah, kita panjenengan sedaya juga harus berterima kasih kepada guru kita, Al Ustaz Samsul Hidayatullah niki. Dengan berkah beliau, Pak, Bu, desa Pingit sing teng mriki kula tembe nate ngambah niki saestu. Nek boten diparani teng tentara-tentara Banser wau, kula boten kudu mriki kadose. Alhamdulillah diparani niki ada cahaya di sini. Ada kehidupan yang disukai oleh Nabi Muhammad SAW. Pendidikan agama, menghidupkan Islam, menghidupkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Di sini ada, alhamdulillah, dengan berkah beliau Ustaz Samsul Hidayah. Mudah-mudahan beliau ini dan keluarga beliau, wabil khusus ayah beliau yang sedang sakit, Allah kasih kesehatan, Allah panjangkan umurnya dalam ketaatan dan kemuliaan, dan mudah-mudahan niki disuwun mau jane kula tesine mboten patut nggih, tapi Pak Wakil Kepala Ruang Sekdes niki nyuwun mugi-mugi desa Pingit, wabil khusus Kadus Kali niki, mudah-mudahan dijadikan tempat yang penuh dengan cahaya, dijadikan tempat yang disebarkan Islam lewat sini, dan mudah-mudahan dihidupkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah saestu, Bu. Nek boten wonten kaya Ustaz sing kados niki, Ustaz Samsul sing telaten 13 tahunan terus langkung niki, Bu, nggih. Kawit gemien mondok teng tinggal napa sit pundi, Karang Gedang, nek almarhum Ki Sodri kula nggih sengien tasih alit sering dolan, disaingi teng abah kula, teng bapak kula niku teng mriku. Masyaallah, beliau berguru kepada orang yang muhibbin li ahli bait, cinta terhadap keluarga Nabi niku. Ki Sodri niku masyaallah luar biasa niku. Berkah beliau sampai ke sini, di sini wonten Ustaz Samsul. Mugi-mugi beliau dipanjangkan umur, dikasih kelancaran, mudah-mudahan pembangunan Madini dikasih kemudahan, kelancaran saking Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi mudah-mudahan tempat ini dijadikan tempat bab miftahul khair ummah. Mudah-mudahan dijadikan tempat munculnya kebaikan untuk umat Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya rabbal alamin. Lewat ilmu beliau, keberkahan beliau, lewat santri-santri beliau, mudah-mudahan santri-santri beliau ini dijadikan santri yang bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Akhir zaman ini, Ibu, Pak, sudah pendidikan agama syariat seperti ini iki pun wis kathah tiyang boten patiya seneng nggih boten? Nek cobi nggih panjenengan deleng, nek madhi pendidikan agama kali sekolah umum rame pundi, Pak, Bu? Iki kula badhe nyeluk bapak nih, kayaknya bapaknya sedikit sekedik banget sih. Kathah ibu niki sing ngaos. Teng pundi-pundi pengaosan kok sing rame wadon nggih. Wau sing apalan nggih sing rame, keton sing lancar sing santriwati niki. Sing santriwan kur kae dose kur nggo suara-suara keren. Presi semangat sing istri kata sini, masya Allah. Ini luar biasa, alhamdulillah niki saestu panjenengan kudu bersyukur niki teng tempat kados niki tesih wonten tempat kados ini, masya Allah, alhamdulillah. Kalau kulo be tembe ngertos saestu. Dan tempat niki wonten madin pendidikan sudah sampai alfiyah menghafal, luar biasa nih. Kulo dereng nak napa ngaos alfiyah sekedhek sengien be wis kelalen banget. Tasrifan mu be maneng kelalen, fa'ala yaf'ulu fa'alan musbanan. Tadi masya Allah niki mudah-mudahan niki mugi-mugi mawon putra putri panjenengan niki, Ibu, Pak, nggih, sehingga panjenengan periksa niki teng panggung, mudah-mudahan besok pada hari kiamat mendapatkan naungan arsy Allah Taala pada hari kiamat. Ngenjing dina kiamat iku teng mahsyar iku ora ana payon kados niki, panasnya luar biasa. Iku wonten beberapa golongan yang Allah muliakan mendapatkan naungan kaya kula panjenengan niki. Ngenjing dina kiamat matahari diperakna Gusti Allah, panasnya luar biasa, wong pada keringetan kabeh. Diriwayataken teng Kanjeng Nabi, Wonten sekelompok orang niku kebanjiran banyu keringat nganti gutul nopo mata kaki, wonten sing gutul setengah betis, wonten gutul paha, ketil nopo kebanjiran keringat, wonten gutul setengah dada, wonten sing gutul mulut sampai yang ketilem niku dengan keringat niku nggih dina kiamat terus niku. Tapi wonten golongan tiyang sing dimulyakaken nang Gusti Allah. Sinten niku yang mendapatkan naungan arsy Allah sing ora ana payung kados niki? Panas pol, Pak, Bu, nek panjenengan nek jaman kula sekolah sengin, Mas, nggih 17 Agustus wajib men kon upacara mboten? Upacara nggih, ada mangkat apa ora? Ana sing mangkat, ana sing ngumpet iki mboten. Karena apa? Saking panasnya ora ana sing dipayuni, sing dipayuni mungkin inspektur upacara itu. Sing jadi sing nopo panasnya luar biasa. Padahal tesih teng dunia niki jaraknya matahari kali bumi pinten juta kilometer, miliaran kilometer kalau niki. Tapi ngenjing dina kiamat, Pak, Bu, niku teng riwayat niku matahari diperakaken. Wonten sing riwayat sak tekil, wonten sing riwayat sak diro, wonten sing riwayat berapa mil saja. Wallahu a'lam. Panasnya kayak apa? Luar biasa. Tapi wonten golongan wong tiang-tiang niku sing dimulyakaken Rasulullah diparingi payung kados niki payung. Ora kepanasan, hatine kepanasan, hatine kebanjiran keringat iku mboten. Salah satunya apa? Pemuda sing kawit alit iku nasya'a ala ta'ah. Hidup tumbuh dalam ketaatan. Kayak sinten putra putri panjenengan iki, Pak, Bu. Kawit cilik teng TPQ, kawit cilik teng Madin nih, madrasah diniyah kados niki. Ya mboten napa-napa ora ketang esuk-esuk sekolah ya apa-apa. Wong jaman siki wonge pada ora percaya kali Gusti Allah kata sih. Angger ora sekolah jere ora bisa mangan ki badan. Makanya golek sekolah sing dhuwur-dhuwur, golek pondok pesantren sing ana sekolahnya melalui ijazah. Harusnya apa? Muka harus tamat kok pandangan apa? Agak kerja apa? Dan iku wong sing apa wis kenang virus atau wong Yahudi niku. Padahal rezeki ajal terus mulia mboten niku ditentukan ditentukan nang Gusti Allah waktu kita di kandungan umur 4 bulan. Nggih mboten, Bu, Pak? Kata-kata seniki mlebuaken bocah mesti kan sekolah kan kuliah nggih mboten. Men olih ijazah, titel, seterusnya, men olih kerja, ngomen dados wong sing ada rezeki ini mboten lewat iku, Pak, Bu. Rezeki niku Gusti Allah pun dijamin. Kata seniki iki sing dados sarjana sing nganggur kata mboten? Santri sing dados bos kata mboten? Kata. Dan ini putra putri panjenengan, masya Allah niki, Bu, alhamdulillah mudah-mudahan digolongkan enjing dina kiamat golongane wong-wong sing mendapatkan naungan arsy Allah Taala, amin ya rabbal alamin. Karena kok kawit cilik wis hidup berkembang dalam lingkungan ketaatan, ngaji alif bata zamannya Pak Sekdes, zaman kula panjenengan saniki pun wonten Iqra, Qiroati, Yanbu dan seterusnya niku kathah niku, alhamdulillah. Terus kutul gede baca apa tajwid, terus baca Al-Qur'an, terus belajar malih napa niku fikih Safinatun Najah, kemudian Taqrib, kemudian terus Fathul Mu'in. Masya Allah kita pakai ageng mriki, padahal dereng belum berwujud pondok pesantren tapi pun kaya pondok pesantren. Mugi-mugi mohon cita-cita Ustaz Samsul Hidayatullah mugi dikabulaken Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Bu ngafal alfiyah luar biasa niki, Pak, Bu. Nek santri wis hafal alfiyah niku masya Allah jempolan saestu. Panjenengan kira-kira bahagia bangga boten weruh putra putri panjenengan hafal alfiyah, Bu? Seneng boten? Nek dibandingkan putrane panjenengan sing saniki teng SMA, sing kuliah kali sing putra putri panjenengan sing hafal alfiyah, seneng pundi, Pak, Bu? Jujur mohon. Hah? Seneng sing pundi? Seneng sing wis kuliah sing oleh titel, padahal niku haba'an mantsura niku genah, Bu. Tapi sing kados iki insyaallah, Bu. Nek hidup saking lingkungan sae, dididik kali Al-Qur'an, dididik kali akhlak, akhlakul banin mesti mau Masya Allah panjenengan untung, Bu, Pak, saestu. Sing marekna wong nang ahli kubur, wong tua sing seneng niku sing kedeng sing putrane dados putra sing saleh saleha, gelem ngiring. Kira-kira nek putra panjenengan sinten mriki wau sing? Saged sorof hafal tasrifan, terus napa malih, mau belum kemarin kula dereng nate belajar di belahan alfiyah. Terus iki kira-kira kali putra putrine, misalkan wong sing ora tau mlebu diniyah, lalu sekolah kan SD, SMP, SMA, kuliah, ora tau ngaji. Enjing sing wong tua sing wis kubur sing seneng sing pundi, Pak? Saestu seneng sing di lebokaken tos niki. Sebab napa? Misalkan panjenengan niku dipundhut nang Gusti Allah pun pejah, putra putri panjenengan mesti niki, Bu, gelem ngirim. Ngirim napa? Ngirim donga. Nek ahli kubur sing diarep-arep napa sih? Kiriman rekening napa, kiriman napa niku, duit napa? Boten, Bu. Wis ora manfaat. Duitnya ora manfaat, mobilnya ora manfaat, omah ora manfaat. Justru niku ngenjing dihisab, dilandrat nang Gusti Allah. Tatkala hari kiamat ngenjing napa? Sing wong sugih, sing wong duwe duit kabeh ditakoni, dihisab, dimintai pertanggungjawaban. Oli duwite kang ngendi? Halal apa ora? Bar niku napa? Terus digunakan nggo ngapa? Tapi nek kiriman doa Al-Quran, alhamdulillah Ibu. Ahli kubur saya susah niki, misalkan mereka diperkenankan untuk bisa hidup walaupun sesaat, mereka apa yang akan mereka cari? Majelis-majelis seperti ini. Kepengen ngaji, kepengen sodako, kepengen baca Al-Quran dan seterusnya. Nah, wong-wong sing duwe putra putri ngaji terus niki ngenjing teng kuburane ayem, tentrem, jegan, napa sing ungkang sikil bahasa ngriki. Karena napa? Setiap saat mendapatkan kiriman saking putra putrine sing tesih sugeng. Apa maning nek meninggal ninggal putra putri tesih ngaji, tesih ngaos, tesih teng pondok, teng madin napa teng pundi, niku mereka tatkala belajar membaca Al-Qur'an, setiap huruf niki, Bu, panjenengan mendapatkan pahala saking putra putri panjenengan sing tesih ngaos. Panjenengan biayai, panjenengan pejah, mereka masih di pondok, panjenengan mendapatkan kiriman secara otomatis. Apa maning nek putra putri panjenengan mengkhususkan malam Jumat atau setiap hari, setiap saat. Tapi nek jenenge anak niki, Bu, ora patut ndongakna wong tua seminggu pisan, itu ora patut. Ora pantas. Kepripun? Minimal aben dina ping 5 ndongakna wong tua sing sugeng atau yang sudah meninggal. Allahumma rabbighfirli wa apa? Rabbighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Niku minimal. Dan terus apa? Apa maning tambahi Al-Fatihah buat wong tua, Al-Fatihah buat bapak, Al-Fatihah buat ibu. Masya Allah, panjenengan beruntung. Panjenengan berarti sing mlebokaken putra putri panjenengan teng pondok pesantren napa teng majelis seperti majelis Ustaz napa Samsul iki, panjenengan ibaratnya nanam saham, nanam investasi yang langgeng, yang menguntungkan. Nek panjenengan pejah mendapatkan pensiunan. Teng alam barzah niku, Bu, terus wong alim, terus ulama-ulama kita, terus orang soleh niku, wong-wong muslimin niku nek nang alam barzah niku rebutan kiriman doa saking tiang-tiang sing kaya sugeng. Alhamdulillah kula panjenengan tergolong wong sing percaya kaya kuwe, ahlu sunnah wal jamaah. Alhamdulillah. Enjing teng alam barzah niku wong tua niku pada rebutan. Misalkan kan panjenengan seneng tahlilan mboten? Nah, untuk seneng kan nggih? Dan niku tahlil Al-Fatihah ila arwahil mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat, Al-Fatihah. Dan niku Fatihah sing sepisan niku dibagi akan tentang tiang mukmin mukminat, muslim muslimat sing alam barzah. Niku secara umum. Lah, sing teng alam barzah niku jumlahnya pinten? Wis kathah pol. Lah, terus mereka mendapatkan berapa? Mungkin mereka ada yang mendapatkan cuma satu Fatihah dari Al-Fatihah atau satu huruf dari Bismillah, baknya mendapatkan niku mereka senangnya luar biasa, karena Al-Fatihah yang kita ubah hadiah untuk mereka akan Allah rubah menjadi rahmah, akan Allah rubah menjadi nur dalam alam barzah. Tapi nek wonten wong tua anu niki kakung nopo putri duwe anak aben dina misalkan atau wis minimal aben malam Jumat baca nopo, Fatihah, Yasin, teng alam barzah pripun? Ora bakalan melu rebutan. Karena apa? Dikirimi kirimin yang. Khusus spesial. Boten sing umum. Karena apa? Putra putrine pinter ngaji. Putra putrine dilebokaken pendidikan agama. Masya Allah. Beda kalih wong sing ora peduli terhadap putra putrinya pendidikan agama. Enjing tatkala meninggal saestu rugi, nyesal. Disekolahkan, dikuliahkan biaya jutaan, ratusan juta bahkan. Nek pondok pesantren nopo ngaos teng mriki biayanya ora nganti juta, ratusan juta katose. Tapi menguntungkan sing ratusan juta ora ngaji, ya Allah. Memben wis ditinggal meninggal, engko bandane nggo rebutan. Lah, wong tua mendapatkan kabar bahwasanya keluarganya, anaknya tukaran ora akur, tambah tersiksa kubur. Tapi nek meninggalkan anak-anaknya udah dididik dalam agama, pendidikan agama Islam, syariat Nabi, adab Nabi, maka mendapatkan kabar dari dikuburnya mereka minimal setiap malam Jumat, oh, putra putrinya saniki seknopo pada silaturahim, pada akur, ora rebutan banda, ora rebutan warisan, kumpul bareng baca yasinan, kumpul bawa tua. Kira-kira nikmat boten, Pak, Bu? Kepengen boten, Pak, Bu? Nek kepengin putra putri panjenengan saniki dilebokaken kene ngaos niki ora apa-apa, ora ketan ben sore dijujukaken kon ngaji, mongko bar isya mungkin dipundhutke wangsul malih pun ngomong belajar umum ya ora apa-apa. Karena sejamannya saniki pun kados niku sing nggih wis ora percaya wau. Padahal, Bu, niki, Bu, nek wong tua mlebokaken putra putri nang pondok pesantren kon ngaji pendidikan agama niku rezekine niku dikaparingi gampang nang Gusti Allah. Saestu. Buktine kathah hadisnya dari wonten Kanjeng Nabi ngendikan niku wonten. Wonten dua saudara niki setunggal belajar agama, setunggal kerja. Niki sing golek duit niki gampang rezeki ini karena berkah sedulure sing ngaji iki. Saestu niki, Pak. Tanglet kalih ustaz-ustaz, tanglet kalih ulama-ulama. Kulo kiyambak apa ngalami, Bu. Pak, abah kulo niki wong boten gadah napa-napa, tapi nyek napa ngongkon kulo kon iya jeneng orang ngaji lah dolan. Tapi dolan nang pondok pesantren. Terus nopo, Masya Allah, Subhanallah. Aban bulan jane dipikir-pikir, ki duit kang ini tapi bisa ngirimi. Niki saking Gusti Allah. Berkah nopo? Berkah putrane ngaos pendidikan agama. Karena Gusti Allah niki sing memiliki jagat raya. Gusti Allah sing maringi rezeki wong ahli, wong soleh, wong taat, wong toleh, wong maksiat, sing maringi rezeki sinten, Pak, Bu? Gusti Allah. Dan niki wonten lare ngaji, kepengen taat, mempelajari sunnah Kanjeng Nabi, orang yang paling dicintai oleh Allah Taala, kira-kira Gusti Allah apa diselantarakan, disia-siakan kira-kira kados mboten? Ora bakalan. Lah, wong kafir be sing ratung sujud maring Gusti Allah, musuhi Kanjeng Nabi, nang Gusti Allah diparingi lan bahkan lebih banyak ketimbang kita. Apa maning wong sing lagi nopo? Sengaji mempelajari agama Islam, mempelajari sunnah Nabi, kepengen menghidupkan Islam, ngaji ini niatnya kepengen menghidupkan Islam, kepengen menghidupkan sunnah Nabi, saestu Gusti Allah dijamin. Jamin duniane, jamin akhirat. Makanya panjenengan sing mlebokaken putra putri teng Madin kados niki pondok pesantren aja kuatir. Kuatir mboten? Panjenengan tani tapi anaknya dadi teng pesantren, kira-kira pernah mboten sebulan 2 bulan ora teng ngirimi? Mboten nggih. Mesti wonten dalane saking Gusti Allah nggih. Lah niku Masya Allah. Lah, wong sing dalam belajar agama Islam rezekine lagi sae ketimbang wong-wong sing maksiat, apalagi wong kafir. Niku rezeki kula panjenengan tiyang mukmin insyaallah lebih sae teng Gusti Allah ketimbang wong sing musuhi Allah Taala. Mereka dikasih kemudahan dalam urusan dunia karena mereka niku nopo? Ad-dunya jannatul kafir. Dunia niki bagi mereka ini surga. Wong-wong kafir niku, wong musuh Allah niku nopo? Dunia niku ibarat mereka surga. Dan tiyang mukmin pripun? Dunia niku seperti sijnul mukmin, seperti penjara mukmin. Maksudnya nopo? Nang dunia niku lho panjenengan tiyang mukmin harus tunduk terhadap aturan semua hukum Allah Subhanahu wa Taala. Tapi mereka orang kafir tidak diberi rezeki poya-poya, tapi besok pada hari kiamat hisabnya lebih berat. Hisabnya luar biasa menakutkan. Tapi nek tiang-tiang mukmin wonten dasare, wonten hukume. Nek golek rezeki niku terus Kanjeng Nabi, thalabul halal wajib. Golek rezeki nafkah sing halal hukume wajib. Maka tiang-tiang mukmin mesti nek golek rezeki, goleknya mesti golek sing halal, ora gelem sing haram mesti nek tiang mukmin. Makanya ini di hadapan Allah hisabnya lebih gampang. Golek rezeki kandi kula golek halal, Gusti Allah, menurut syaratnya panjenengan. Nek kula dagang, dagang sesuai dengan anjuran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kula mboten nate ghish, mboten nate tipu daya tatkala berdagang. Rasa Kanjeng Nabi, "Man ghasyana laisa minna." Nek sing wong sing dagang sing tukang nipu lomboni wong, terus Kanjeng Nabi ora dakone dadi umate. Lah, kula wedi ya Allah, kepengin dakoni umate Kanjeng Nabi, makane kula dagange berusaha sing halal. Terus tani ya tani sing sae, boten cau curang, ora tau tani sing nakal maring tangga tanine batire, halal. Karena saya apa? Saya takut besok dihisab oleh Allah Ta'ala. Makanya rezeki tiang-tiang mukmin iku sae. Nek halal mesti awake kula panjenengan gelem ora gelem mesti taat. Tapi nek rezeki sing digolek mendapatkan dengan cara haram, gelem ora gelem mesti maksiat. Niku udah napa kaidahnya seperti itu. Maka tiang-tiang mukmin, alhamdulillah, mungkin kula panjenengan digolongaken tiang mukmin. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah, iki putra-putri panjenengan nek ngaos niki bar akhir sana biasanya liburan iki boten? Libur kondur teng dalem. Lah, nek balik niku aja dicurahkan baik. Niku apalan-apalan sing kudu diapalaken teng pondok, teng masjid niku cok dimurojaai terus, aja ditinggalaken. Mengko wis balik maring omah apalane kelalen, dicurahkan bae dolan HP tok. Ampun, Bu, Pak, nggih, panjenengan tetep awasi putra-putri panjenengan. Eman-eman nggih, lare-lare teman-teman, mas-mas, mbak-mbak sing wis apal alfiyah, sing wis apal tasrifan, wis apal qawaid dan seterusnya niku aja nanti dihilangkan. Eman-eman nang kene ngapal, nang omah juga dimurojaah, diulang-ulang. Nek tholabil ilmi niku nek ngulang pelajaran niku ganjarane seperti lagi nopo, zikir, tasbih, subhanallah, alhamdulillah, itu ganjaran. Lah, panjenengan ngapalaken qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, itu panjenengan ganjaran. Fa'ala yaf'ulu fa'lan, fa'ala yaf'ilu, daraba yadribu, iku panjenengan ngapalin ulang niku oleh ganjaran panjenengan, Masku. Makanya pelajaran yang kalian dapat di pendidikan, di tempat pendidikan, nang omah diulang-ulang. Aja buru-buru wis libur, kitabe tutup kabeh, ora ngapal, kok balik maning kelalen maning. Apa maning niki terus Imam Syafi'i niku ngendika kenikmatan niku kudu dijaga. Nah, kenikmatan niku bisa hilang. Hilang kayak nopo? Kali maksiat. Nek panjenengan wis ngapal niki, iku ilmu itu nur, cahaya. Nah, cahaya niku tidak mungkin, tidak boleh dikotori dengan maksiat. Kalau panjenengan wis duwe ilmu, wis apal ilmu ini, dapat ilmu ini, tidak maksiat, panjenengan kon nuri akan hilang, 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 redup, redup, hilang. Panjenengan hilang apalane kelalen. Nah, makanya kudu dijaga. Panjenengan niki mas-mas, mbak sing kasih semangat luar biasa, dijaga. Dolanan HP ora apa-apa. Balik liburan ora apa-apa, go refresh. Karena nang pendidikan kan bendina kudu ngapalaken iki boten. Ngaji terus, ngapalaken terus. Tidak apa-apa. Kita boleh refresh. Nek kula sing tas ngaji sami. Kadang-kadang refreshnya nopo? HP bae ngerti nggo terus usin nopo? Error nggih boten. Kepanasan. Mengko ndek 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 kudune nopo? Di refresh. Laptop nek terus nggo nopo? Kudu di refresh. Otak kula panjenengan sami, Mas. Belajar boleh tidak, kita tamasya boleh. Nopo jenenge, istirahat bertamasya itu boleh. Tujuannya nopo? Men rahat. Rohah hati, rohah otak, rohah. Mengko bar nopo? Belajar maning semangat, adem maning. Nek kayak mesin motor, mesin iki diesel ini terus-terusan kira-kira panas, kobong badan. Konslet. Makanya boleh kita berhenti sebentar. Dolan-dolan. Dengan santri, mungkin ustadz kan pasti pintar. Orang mesti dina-dina belajar. Kadang nih akhir sana mungkin diajak. Nah, bedane wong pendidikan agama kali sekolah umum beda. Nah, mereka study tour bunga maring Bali, ning pantai dalam wong kayak. Tapi nek panjenengan pundi? Ziarah Wali Songo ibadah. Ziarah Wali Songo, ziarah pondok pesantren, atau ke sana sini lihat. Walaupun pergi ke pantai tapi tujuannya apa? Tadabbur. Melihat ala. Kelakuan penciptaan Allah Subhanahu wa Taala. Nah, bedane wong mukmin, bedane wong Islam sing duwe iman, sing duwe nur ilmu kali wong sing ora beda. Innamal a'malu binniyat. Panjenengan kesat sana, pergi sana, pergi sana. Nek niatnya taat itu jadi dapat pahala. Panjenengan pengen, aku pengen dolan, pengen ning pantai, pengen manjat gunung, ora apa-apa. Tapi nopo? Dasari dengan niat yang salehah, niat yang bagus. Ah, niki akhir sana ikhtitam biasanya apa jenenge dolan maring kampung, maring ngendi karena refresh, ora apa-apa panjenengan. Tapi diniati sing niat sing sae. Perbuatan panjenengan yang tadinya mubah, kalau diniati dengan yang niat yang benar, akan menjadi ibadah. Itulah perbedaan orang ahli ilmu dengan orang yang tidak memiliki ilmu. Kan jenengan misalnya mungkin dolan maring kampung ora pernah boleh, tapi nopo niat sibahah niku, renang niku nopo sunnah Kanjeng Nabi. Alimu auladakum ar-ramyah, terus sibahah, ajari anak kalian tuh nopo kon latihan kon dolanan panah, terus ajari anak kalian kon nunggang jaran, ajari anak kalian untuk berenang. Dan ini kalau kan jenengan niat renang teng wabung nopo teng niki, teng pundi niki? Lah, teng daerah niku wonten napa teng kali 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 Kacangan nggih, panjenengan dus-dusan, ini niat saya niat dus-dusan iki nopo? Mengikuti ittiba sunnah Nabi, panjenengan dus-dusan ini ganjaran. Bedanya wong ahli ilmu, ahli nur nih kali wong sing boten duwe ilmu. Innamal a'malu binniyat. Perbuatan kita diganjar ora diganjar, gede cilike ganjarnya tergantung niat. Nek kur dolan ngarato karena niat ya oleh kayak gitu. Kayak dene niki kula panjenengan badhe ngunjuk, badhe maam niku aslinya hukumnya maam ngunjuk niki hukumnya napa? Mubah niku. Panjenengan maam nginum ya ngono, ora maam ora nginum ya ngono. Tapi nek kula panjenengan badhe maam, badhe ngunjuk niku napa? Saya makan minum ittiba Nabi. Saya makan minum niat apa? Nek makan engko wareg ana tenaga, niat go taat maring Gusti Allah. Bar makan saya nanti niat apa? Minta bersyukur maring Gusti Allah. Tadi yang perbuatan mubah dari ganjaran apa? Terus ganjaran. Asbabnya nopo? Memiliki ilmu. Alhamdulillah, panjenengan beruntung saestu. Kulo bagaimana nyesel kulo sengen ngaji wis telat. Wis menen tua, wis umure wis lah wis dek apal ya kayak jenengan. Apal lancar. Eh, kulo nge zaman biyen pas ngaji wis mandan telat, wis SMA lebih niku tembe ngaji. Nah, padahal kulo bagaimana belas pengen ngaji, tapi alhamdulillah ditulungi Gusti Allah. Diparingi anu ke akal buat Gusti Allah terus gelem ngaji. Ya alhamdulillah satitik-titik pengen ngaji. Ini kan jenengan beruntung, Mbak, Mas, saestu kawit cilik apalan, otaknya masih kuat niku nopo dimanfaatkan untuk ketaatan. Ngenjing nopo nek dari kecil udah menghafal Al-Quran, menghafal ilmu-ilmu hadis atau menghafal hadis Nabi atau menghafal ilmu-ilmu yang syariat yang manfaat, insya Allah ngenjing nek pun pun tua ora bakalan pikun. Karena apa? Kecilnya menghafal sesuatu yang mulia, nur cahaya. Beda kali wong, ngapunten mboten niki, tiang-tiang sing ora kawit cilik ora tau pendidikan agama ini itu, enjing tak sepuh pada kelalenan. Tapi nek orang-orang yang dijaga, apa maning kawit nom menjaga apa anggota tubuhnya, matanya dijaga, telinga dijaga, lisan dijaga dari hal yang haram, nek pun sepuh iku ora bakalan mripate napa rabun, napa ndeleng ora kena ora, kupinge tetep krungu, mripate genah ndeleng, lisane genah. Niku wonten orang alim, orang soleh jeneng Al Habib Alwi bin Abdullah bin Syihab. Iku pun sepuh mun 70 80. Nek biasanya wong 70 80 niku pendeleng apa ini apa pendelengane niki min kurang mboten, Pak Bu? Kirang nggih pendengarane, kirang ingetane, kirang ucapane wis mandan ora genah, anggota tubuhe pripun wis ora patiya kuat, kudu nyekel tongkat. Dan niki yang Habib Alwi niki pun sepuh iku ikun kaya nom, mripate ikun tajam, telinganya masih normal, lisannya masih genah, ingatannya luar biasa. Ditangleti, "Ya Habib, panjenengan kok bisa sakit kondisi pun?" Dia mengatakan, Saya dulu waktu muda menjaga ini semuanya, menjaga saking apa? Saking hal-hal yang haram. Matane dijaga melihat, menghindari, menjauh dari pandangan haram. Telinganya dijaga dari mendengar yang haram. Lisannya nggak pernah ngomong haram. Seterusnya, maka tuanya ini saya dijaga oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu sehat seger. Masya Allah. Iku makanya ilmu niki umur nggih, Pak, jaga niki. Terus Kanjeng Nabi niku hadis nek boten salah niku, "Man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah." Barang siapa sing laku golek ilmu niku berarti nopo, dia itu sedang berjalan menuju surga Allah Taala. Digampangkan mlebet surga Gusti Allah Taala. Kemuliaan thalabul ilmi, wong golek ilmu niku nganti malaikat niku membentang sayap kon dikongkon ngiditek-idek nang wong santri. Wong golek ilmu luar biasa. Tapi ini sing golek ilmu sing tujuannya bagus. Nah, karena banyak orang mencari ilmu, tetapi karena niatnya kurang bagus, akhirnya nopo? Bumerang bagi dia. Makanya kita perbaiki lagi niat kita. Golek ilmu niatnya gini nopo? Untuk menghidupkan Islam. Kita cari ilmu agama untuk nopo? Menghidupkan sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita mencari ilmu untuk apa? Untuk khidmah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, nek gadah niat seperti itu, insya Allah setiap langkahnya dia tatkala keluar dari rumah sampai ke tempat ngaji, tempat pendidikan ilmu, sampai pulang lagi, setiap langkah akan Allah rubah menjadi derajat di sisi Allah. Setiap langkah yang dilangkahkan akan menjadi penghapus dosa. Setiap langkah yang dilangkahkan akan mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Dan tatkala belajar ilmu, Mas, Mbak, niki panjenengan kudu sungguh-sungguh. Nek ora sungguh-sungguh niku akan mendapatkan ilmu sedikit. Ilmu mengatakan, nek kula panjenengan kepengen mendapatkan ilmu, "Eh, wahai manusia, nek kepengen mendapatkan saya, ati kulo. Banuk timis. Wahai talabul ilmu, nek kau belajar, berikanlah hidupmu semuanya untukku 100%. Akan saya kasih separuh." Nek wong ngaji sing sungguh-sungguh, waktunya, tenaganya, pikirannya 100% golek ilmu, ikut ilmu terus saya ngendikan apa? Akan saya kasih separuh. Nih, sing sungguh-sungguh 100%, ilmu mengatakan akan dikasih hanya separuhnya saja. Terus nih anak santri ngaji dablongan, Mas, saya gini. Ngaji kok ngapal ora ngapal, ngajine telat, wis mlebu kelas bolak-balik izin maring kamar mandi, alasan ini itu. Engko sama ilmu akan dikasih berapa? Tidak tahu. Yang sungguh-sungguh saja, yang 100% mencurahkan untuk ilmu, itu kata ilmu akan saya kasih separuh dariku. Kata ilmu. Makanya kalau panjenengan mulai ilmu itu sungguh-sungguh. Seperti nopo? Seperti Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, ahli hadis. Niku belajar ilmu niku luar biasa, Mas. Panjenengan mesti nate mireng ceritanya saking Ustadz, sering diceritani buat motivasi, buat semangat kita. Ibnu Hajar Al-Haytami niku nopo, belajar ilmu puluhan tahun. Wis umur 40 tahun ki ngasi ikut belajar. Ikut belajar ora paham-paham. Tapi dia 100% untuk belajar. Batire niki wis khatam. Batire wis lulus, balik wis dadi kiai, balik wis dadi imam mushola, balik wis dadi ini, dadi itu, dadi. Lah, ini Ibnu Hajar gimana? Masih dadi santri, umure wis 40 tahun. Batire nopo? Anak santrine kancane. Tapi dia putus asa ndak? Ndak. Tetap senang belajar, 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 belajar. Tetap urung diparingi kepahaman yang Gusti Allah. Nah, dia udah merasa mungkin saya udah cukup ini belajar. Puluhan tahun udah 40 tahun lebih beliau belajar sungguh-sungguh. Tapi dia yang diparingi kepahaman yang Gusti Allah. Akhirnya apa? Dia tidak putus asa, cuma dia merasa mungkin waktunya saya belajar sudah cukup ini. Akhirnya balik pulang. Nah, nang tengah-tengah jalan Ibnu Hajar ini nopo, ngasok golek tempat berteduh kayak gua nopo-nopo niku. Terus nopo, di gua itu beliau Ibnu Hajar ya matanya tertuju pada batu. Watu sing nopo, bolong karena tetesan air. Ana nang gua ki ana mata air. Mata airnya nggak gede, tetes, tes, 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 dideleng. Kayak watu kok bisa gulung nang banyu ya. Banyu padahal sifatnya nopo? Sangat lembut. Watu atos iki bisa bolong. Akhirnya apa? Nang Gusti dapat hidayah lagi. Otak kayak aku ki lebih emoh ketimbang watu. Masa aku ora bisa? Akhirnya dia jadi udah mau pulang, balik maling pondok pesantren. Ngaji maning. Sungguh-sungguh. Akhirnya nopo? Nang Gusti Allah dikasih fatah. Diparingi ilmu laduni, paling ilmu, akhirnya nopo? Menjadi imam. Imam Ibnu Hajar Al-Khaitami. Nek boten salah niku. Pengarang apa, penyusun Bulughul Maram napa nabi, panjenengan lebih ngertos. Karena apa? Sungguh sungguh. Nek belajar ora sungguh-sungguh, mendapatkan ilmu mungkin beberapa persen saja. Sing 100% saja biar diparingi 50%, tapi mulia, tapi mending. Sengen niku wonten nek boten salah niku sahabat sinten, Sayyidina Abdullah bin Umar apa boten niku. Niku salah satu sahabat, di antara sahabat masih muda, tapi beliau nopo? Imam alim yang tidak mendapatkan doa dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau mencari ilmu kepada siapa? Kepada Sayyidina Zaid, sahabat Nabi, ahli faraid. Sayyidina Zaid ahli faraid kalau salah. Karena dia ingin belajar kepada beliau, nah, ini salah satu sopan santun adabnya belajar. Beliau Sayyidina Abdullah bin Umar ingin belajar kepada Sayyidina Zaid, ngetuk pintu dalamnya ini. Dia sungguh-sungguh belajarnya 100%, nggak kayak kalau panjenengan belajar separuh-separuh kadang. Akhirnya tahu tenggore Sayyidina Zaid, diketuk pintu, "Assalamualaikum." Tidak ada jawaban. Sebisa ditunggu, ketok maning, "Assalamualaikum." Tidak ada jawaban, ditunggu. Nah, ini sopan santune kalau panjenengan bertamu terus iki, Pak, Bu, nggih. Nah, bertamu kepada rumah orang niku diketok, tok tok tok, "Assalamualaikum," ditunggu. Nek kula panjenengan nek bertamu pripun ngene wong? Kayak wong ngamuk iki, duh duh duh. Ah. Lho, nuwun. Assalamualaikum. Nah, niku bacane salah satunya kirang. Nek teng ngene tiyang niku ana carane. Assalamualaikum, ditunggu. Assalamualaikum, ditunggu. Ping telu ora ana jawaban, pulang kita. Karena apa? Mbok menawa wong tilem, mbok menawa wong salat dan seterusnya. Imam Sayyidina Abdullah bin Umar iku ping telu ora ana jawaban, beliau kepripun? Nek panjenengan agak ngaji maring nggon ustade ditotok pintune ora ana jawaban, kira-kira balik apa kepripun, Mas? Pak, jujukan putrane maring TPQ, "Ustade omahe sepi ke. Wis digedhok wis pinggir, wis ora balik bayu." Balik apa mau ditunggu? Langsung iki mboten. Tapi Sayyidina Abdullah bin Umar mboten. Karena dia sungguh-sungguh, akhirnya nunggu nang ngarep lawang. Sayyidina Zaid mboten teng dalem. Nah, teng Arab niku kan padang pasir, akeh akeh debu. Apa jenenge niki? Debu bahasa Jawa apa? Lebu nggih. Beda D kali bo itu nggih. Niki arahine kena lebu, tapi meneng baik niki. Karena apa? Kepengen belajar, mencari guru. Meneng nang ngarep pintu, ngadep dalan. Lah, Sayyidina Zaid pulang dari hajatnya ke rumah. Ora ngerti nang ngarep rumah kena wong. Dikira nopo? Dikira iki patung karena wis ketutup lebu. Ora keton. Eh, ternyata Sayyidina Abdullah bin Umar. Tapi nopo? Kepengen belajar ilmu faraid. Nah, ini kalau panjenengan kepengen belajar maring ustadz, maring kiai, ulama, kudu sabar, kudu adab, ada caranya. Dan zaman sekarang masih ada kita mendengar cerita adalah Habib Abu Bakar Al-Adni Al-Masyhur niku tatkala belajar kepada Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf niku pas siang hari, pas Habib Abdul Qadir pas lagi makan makan siang. Iki Habib Bakar ngetok pintu, "Assalamualaikum," nggak dijawab. Assalamualaikum, ditunggu, ditunggu kan. Dan ini Habib Abdul Qadir nang dhuwur, nang tingkat atasnya. Dan ini Habib Abu Bakar wis klambine bersih ini lagi nunggu, disiram kali banyu popok kantos mabyur. Nek panjenengan, nek kula panjenengan zaman saiki pripun? Kepengen ngaji nang ustadz, nang kiai, disiram banyu, banyu bening bae lah. Mesti ngamuk ki mboten? "Kurang ajar, kok ngaji kok disiram banyu." Apa maneh disiram banyu kobokan sing mambu. Rasane pripun? Ki kiai ini kurang ajar. Lah, agep ngaji kiai ini wis di. Pisuh-pisuh ya, keberkahannya tidak ada. Sabar, sabar. Teng ala la tanalul ilma niku ngoten mboten? Golek ilmu niki napa kudu wasdibarin, sabar. Lama waktunya, harus dengan bibul khoti, dengan biaya, dan seterusnya dan seterusnya. Nek pun syaratnya itu kita dapat, insya Allah akan Allah kasih ilmu yang manfaat, akan Allah kasih ilmu di dalam hatinya menjadi nur penerang dirinya dan akan menjadi kemanfaatan untuk masyarakat sekitarnya. Itu ilmu si manfaat. Kalau Ustaz kita, Ustaz Kiai gini, dan mudah-mudahan mereka menjadikan cahaya pelita di daerah kita, menjadi penyejuk dan penolong bagi masyarakat umat Nabi Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin. Khusus tempat kita ini, tempat Ustaz Samsudin, mudah-mudahan tempat menjadikan tempat miftahul khair untuk umat, menjadikan pelita di sekitar kita ini menjadi nur cahaya penyebar agama Islam, penyebar sunnah Nabi untuk menghidupkan sunnah Nabi. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, teman-teman semuanya, mudah-mudahan yang sedikit ini bermanfaat. Nek untuk tutur kata sing kula boten berkenan, kuwi agung pangapunten. Sedereng tutup, kula disuwun teng guru kita Ustaz Samsudin, teng Pak Kiai Solihin, teng Pak Sekdes Kendongan iki, kula karena perintah iki kula nyuwun ngapunten nggih, padahal kula niki boten patut, boten pantes ndongaaken teng kathah tiyang sepuh, kathah tiyang ulama, orang alim, kiai kiai, tapi karena disuwun mereka, kula cuman mengantarkan. Panjenengan sing ngamini, mbok menawa panjenengan tatkala amin amin iku sing suarane panjenengan sing dimirana Gusti Allah. Mudah-mudahan kita sedaya sareng-sareng, mugi-mugi niki berdoa, mugi-mugi niki desa Pingit, khususnya Kades 2, mudah-mudahan dijadikan tempat daerah yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, dan mudah-mudahan di sini disebarkan nur ilmu Nabi Muhammad, agama Islam. Mugi-mugi majelis Al Hikmah asuhane Ustadz Samsuddin Samsul Nurul Hidayah dados penyejuk atau menjadikan kebanggaan oleh Rasulullah SAW. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad bil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa qutil arwah wa hidaiha wa ala sahbihi. Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait wa barik lana fima a'tait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alaik, wa innahu la yudhillu man walait wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'ala, falakal hamdu ala ma qadait. Nastaghfiruka wa natubu ilaik, nastaghfiruka wa natubu ilaik, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umur wa sihatan fil jasad wa si'atan fi rizqi wa taubatan qabla al-maut wa syahadatan inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut wa 'afwan 'inda al-hisab wa amanan min al-'adzab wa nasiban min al-jannah, warzuqna nadhar ila wajhikal karim. Allahumma hdina li ahsan a'mal wal akhlaq, la yahdi li ahsani anta, wasrif 'anna sayyi'aha, la yasrif sayyi'aha anta. Allahumma inna nas'aluka min khairin ma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu 'abduka wa nabiyyuka sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam 'ibadaka salihun. Allahumma thabbitna 'ala haqqi wal huda. Allahumma thabbitna 'ala khairi millati. Allahumma thabbitna 'ala haqqi wal huda. Allahumma thabbitna 'ala, Allahumma amitna 'ala khairi millati. Allahumma thabbitna 'ala haqqi wal huda. Allahumma thabbitna 'ala khairi millati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi amin bi sirril Fatihah. Sekali lagi kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.